Nalika samono gegering rogo sukodono cengkaring sang regiono pati sido makso ngupadi sarane tentrem ing praja sukodono nggih ingkang kawastanan mas pitung plengkung gumbala telung belung nggih sang regiono pati lumebet wonten ing salah kebeting wana warta kanthi meminta marang panguwasaning gusti kang murbing dumadi nutupi babakan hawa soko sang yaning para prajurit ing praja Sukodono ya kep budaling sang rekyono patih sajroning wana kepya ing prawadya bala yen cinandra kadya wata rubuh swarane ayo kene sing adean cumit siapa ing gati samangkane diri aja nang rewangi yo Oh,
Thank you.
Hey!